Arum arum burat wangi lir panjaran sari burat wangi lir panjaran sari lintang kembang tawang dedenge wulan kekalang kerlap kerlip kaya sutya gugah pronto asmara dasar angin gawa wangi puspa andutut rasa arum arum burat wangi lir panjaran sari arum arum burat wangi lir panjaran sari WCP lintang kembang tawang nedenge bulan kekalam kerlap kerlip kaya sutya gugah pronto asmara dasar angin gawa wangi puspa andutut rasa arum arum burat wangi lir panjaran sari arum arum burat wangi lir panjaran sari kembang tawang dedenge wulan kekalang kerlap kerlip kaya sutya gugah pronto asmara dasar angin gawa wangi puspa andutut rasa arum arum burat wangi lir panjaran sari
rawunya sang supa manggala kang hangasta sekar dwi warna hang awiwiti paraga kang makarya sesanti kang kunjuk pring Gusti rahayu rahayu sagung dumadi rahayu kang mirsani rahayu kang marakani Wahyu Cipta Budaya. Maulaya soli wa salim daiman abada alal habibika oinil holki kulibi Maulaya soli wa salim iman abada alal habibika hoiril holki kullihim bin la ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin Maulaya soli wa salim daiman abada alal habibika oiril holbi kulli
Diman Raton Dobro Konco Wahyu Cipta Budaya Sidro Sidro Sioko Makaryo Budal Kayak bisa meneh ibaratnya WCB lekas ngegawe keributan tak tutup. Ora bakalan tanggap nanti saya maneh. Arek damai Pak ndelok WCB. Yo, hati-hati ya. Oke? Klono Siwandono Raja Muda ing kono Raka Siyaka ing Yuda lawan Raja Raisinga ngasta pusakane bejo Samandiman Rapas ing
kamulyan jati iku wujud tentreming ati dudu pondo dudu kepyaring donya ananging karana cedhak kang kawasa Sikro budal ya, Cok. Dewa Batara. Oh, Sadya lampahing tumuju pralaya papati wis magati Widya Mlaya. yuk Ha e ha o ha ho a ho a ho a ha o ha ho a ho a op a boy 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 op kidul kae apa manuk kala dewa pakanane apa onde onde dawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayem tentrem uga mulya kidul kae apa manuk kala dewa pakanane apa onde onde dawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayem tentrem uga mulya Lumaksana pagita-gita sentak ya, Cok. Sikro matek aji pamlik jumlarat saking Dirgantara. Ayo le. sentajo Cuma bareng lap lintang kembar bebasan manuk rancangan. Sentakan eso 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 ora popo boy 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 boy
Bapak Tono Pangeran Sunti Laksono Pangeran di paring sandang paring pangan paring belas kawulan Bapak Tono Pangeran Sunti Laksono Bapak Tono Pangeran Sunti Laksono Pangeran di paring sandang paring pangan paring welas kawulan ceritane wayang Jawi ing praja Ngalengka diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cancut tumandang ngalingko wis dadi awu kobong gedhe jroning praja Wahyu Cipta Budaya Lir Kadya Dharma Leksa ayo budal to hoa hoa oha tani wayang Ramayana ing naloro ngalingka diraja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sita Anoman si gedhe putih doang taman Sinta dicak muli konangan Indrajit lan Pati
Hantoro. Janji lunga mung sedelo cari sewulan ra ono pamit mun nalika smono ning stasiun balapan Solo cari lunga mung sedelo malah tanpa kirim parto lali opo pancen lali yen eling mbok enggal bali dada sayang selamat jalan janji lunga mung sedelo cari sewulan ra ono pamit mun nalika smono ning stasiun balapan Solo. Hey ha hey, hey ha hey. Wong Glita tabuk kendang sentakan. Esok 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 ora apa. Ayo maju dening aku tono kabeh daya kasektenmu. Wong Glita cokot ulo sentak so. Esok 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 abis seko beseko. Esok esok ora apa-apa. Ayo amuk Suraprata Jayabrata. Ayo imbang padha-padha. Wah wah wah. Wah wah wah. Wah wah wah. Oh. Sentak mas.
Pang pang busrahino, pang pang busrahino, srenging ini muncul, muncul, muncul sunar sumum berat. Pang pang busrahino, pang pang busrahino, srenging ini muncul, muncul, muncul sunar sumum berat. Cit cit cuit cuit, cit cit cuit cuit, cit cuit rame swara oceh ocehan. Pang pang busrahino, pang pang busrahino, srenging ini muncul, muncul, muncul sunar sumum berat. Pang pang busrahino, pang pang busrahino, srenging ini muncul, muncul, muncul sunar sumum berat. Cit cit cuit cuit, cit cit cuit cuit, cit cuit rame swara oceh ocehan. Pang pang busrahino, pang pang busrahino, srenging ini muncul, muncul, muncul sunar sumum berat. Pang pang busrahino, pang pang busrahino, srenging ini muncul, muncul, muncul sunar sumum berat. Pang pang busrahino, srenging ini muncul, muncul, muncul sunar sumum berat. Prajurit
Wah, ha ha oh ha oh ah. Oh. Wah, ha ha oh ha oh ah. Oh. Wah, ha oh ha ah. Kadyo kamuko pasmo ketaman kumpureng kali pasrah bawah saya hilang saya nek mati ah wah oh Sang Gusti kaning asmara sut kayung yung reng handika yen cawata ngelila nono bakal tak tunduk romo
seni tradisi ayo diuri-uri. Ayo nih, podo tandang gawe, rawe lantas, malang putok. Zaman wis akhir bumine goyang, akale jungkir negara zaman wis akhir bonggone goyang. Akalin jungkir negarane zaman wis akhir dunyane sungsang. Makmum bikintir imami ilang. Zaman wis akhir dunyane sungsang. Makmume kintir imame ilang. Zaman wis akhir langite potong. Atine kafir uripe ngendong. Zaman wis akhir langite potong. Atine kafir uripe ngendong. Zaman wis akhir banjire pandang. Sing buri mungkir sing arep hitam. Zaman wis akhir banjire pandang. Sing buri mungkir sing arep hitam. Sluku badoke hilailo si Rama menyang Solo lek olehe payung mudhun cendhit lulupa wong mati ora yen upah meten ibu cah
yen urip golekno duwe Oh ah, Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam cukup pato ilahi lo sirama menyang solo le oleh payung kudo jendit lolo ba wong mati ora upayen upamedeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam sruku patok ilahi lo sirama menyang solo le oleh payung kudo jendit lolo ba wong mati ora upayen upamedeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam sluku patok ilahi lo sirama menyang solo le oleh payung kudo jendit lolo pa wong mati ora upayen upamedeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok ilahi lo sirama menyang solo le oleh payung kudo jendit lolo pa wong mati ora upayen upamedeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok ilahi lo sirama menyang solo le oleh payung kudo jendit lolo pa wong mati ora upayen upamedeni bocah yen urip golekno duit tak lilo ledo jumenengo ojo pisenangi anakku sing bagus rupane yen nangis tak ilang baguse Eling-eling sira manungsa jaler esti enom lan tuwa saben dina padha elinga kapan-kapan nampa timbalane kang maha suci gelem ra gelem bakale mati isaline penganggon putih yen wis budal ra iso pulih
kekirangan kalepatan saking warga Ageng Wahyu Cipta Budaya Nyun Agung ing Samudra Pangangsomo. Terasan nyun pamit nyun tambahi donga pangestu saking sedaya para rawuh sepuh bini sepuh warga Ageng monten tesih Pagersari. Mugi lampah kula sak kanca manggih kawilujengan karahayan ngantos dumugi rombok kula piyambak-piyambak. Kapungkasan kanthi manjal maning Santi Jaya Jaya Wijayanti. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.